Aduh, weh. Aduh, aduh. Weh, dia aku nempel. Kok kowe isih kandha aku di karo kowe iki kenapa? Rupa apa karet ngene? Mbok menawa kowe iki setan anane sendang kene. Aja. Badannya aja, Bang. Dana, apa hanyang? Ame-ame ke, mbok medo, ame-ame. Tak yo bener to. Iya. Jebok bayi. Ame-ame, abang awi. Lho kowe iki sane sapa? Aku, hoto anjing. Sapa-sapa? Hoto anjing. Ora krungu sing banter. Hoto anjing. Ora cepet to. Sapa-sapa? Joko Kedel. Alu. Dadi jebul jeneng kowe iki Joko Kendhil. Ndek. Kowe iki menungso apa jin? Apa setan? Apa tuyul? Anakan bulus. Anak bulus? Joko Kendhil. Dalem Iki kok medeni aku. empat. Apa kowe iki malah aku lagi wae nangis. Nangis. Kok malah teko ning papan kene. Weh. Kata apa-apa, ngalem ra karuan. Nangis. Neuboy. Weh. Aku. Weh. Gue piye to? Kowe. Joko Kendhil. Dalem. Aku nangis mergo kalungku ilang. Ayong. Yo. Iyang. Iti. Ora, kalungku ana kendil-kendile. Entel apa? Eh, Ayunge ana. kalungku ana kendil-kendile. Ayunge mono entil-entile. Salah, Joko Kendhil. Enteng-enteng iki lho. Oh. Iso, iku kalungku mbok colong ya Joko Kendhil. Lho. Iso. Olehku emok. Ora ana. Layak kok kalungku gak ana jebul kowe sing nyolong. Iting, umpai iting. Apa? Umpai iting. Sumpah iting. Sumpah iting. Loh, rumasam sumpah saiki mati, sumpah saiki ra mati. Umpai iting lho. Iki olehku emok. Iku kalungku. Aja. Yo rene. Cek lho. Kok sik? Ang uwe abe angis. Ya. Kanjeng ungu. Piye? Uwe ene. Apa? Iku mana? Ayangku. Nek adon akal aku ulal. Nenek anang ame tape honjo. Ana. Ora. Aku mau nang anake sayembara ngono kowe kliru. Aja. Sayembaraku. Ya. Sapa yang menungso sing bisa nemokke kalungku? Yen wadon tak pek sedulur, yen lanang tak pateni. Padha ngono kok. Mbok etani. Aku lho diambut. Ame mbok etani. Iku petane tak pateni ora petani. Mbok etani. Yo wes tak apa. Apa ngomong? Akangku aja belek. Akangku mbok elek. Itengku dadi indet-indet kok. Sik baleni. Bokongmu tak. Akangku aja elek. Nek mbok elek, itengku dadi indet-indet. Sing duwe iki aku, kowe ora duwe. Aku yo uwe. Ora duwe sing duwe aku. Uwe, iteng milih, iteng uji lho. Halo. Sikil. Lah kamu apa? Rumah saku Abang lagi, abang. Ini gorengnya Joko Kendhil.
adalah hutang. Saya Joko Kedil. Ya. Apa kok goyang-goyang? Sampai duwe aja. Ini ya Joko Kedil. Aku kok ulang-unat. Piye? Aku ulang-unat. Kowe urung sunat. Loh, kamu kok sedelok meneh kowe iki dadi bojoku. Lah yen kowe urung sunat yo piye? Mas Edi, aku nyilah honem ya, Mas. Ora iso, wis kene ae. Iya. Rabine dhisik sunate buri. Engko sing nyunati aku. Ono. Ya. Tapi nek aku mbok nanti aku mah ando ilet apa itu lho. Loh, rumrahe wong sunat ki yo aku silet to peso. Lah ki jeneng apa? Diokot. Dia tak cokot. Ya to nek mbok nanti akot nek nanti anggo itu nek ambat ngene. Aduh. Oh no. Lah tak sunati tak cokot aku, sabatem. Ambat ini. Aduh kaline, aduh kaline. Ya. Mergo kowe sing bisa nemokke kalungku. Kowe sing duweni wong tuwa apa ora? Itu dei, Mbok. Kowe sing duweni simbok. Ya wis yen ngono kowe bali luwih dhisik. Ono. Kowe kandha simbokmu supaya nglamar aku ning Bedak Kamuryan. Ajeng ayo, Yan. Yo yo. Entuk tangan ya. Dadah. Hati-hati ya. Dadah. Aku ulang tahun diampun cahedo. Ilah kula piye. Udah. Ada. Iya. Lu. Ajeng nih. Ulang tahun coi. Aduh, iya dah. Ali aku. Ajeng nih ulang tahun coi wis ungo. Asem iku urung tak takoki wis lunga. Iki rambung es kok. Traepon pelomak iso. Ngantek ngiler aku. Amo Ibu kon amal lo. Ibu, endel dapat bojo ditawet lho. sakmenake wadon kabeh yen Cinandra kuwi teh. Menawi Cinandra luwih rupa kurang candra. Menawi tindakan sesarengan kados widodari dongeng rakyat para widodari sing diganggu kaliyan Joko Tarub. Apa kuwi? Nawang Wulan, Nawang Sih, Iya. Nawang Sari, Nawang Wati. Sing paling nakal iku Nawang Wulan. Kok bisa? Nggih piyambakipun gandrung kapirangu kaliyan Joko Tarub. Nganti duwe anak setunggal. Pengen mboten klitu kalih anak. Nah terus Lagi ditinggal Joko Tarub. Joko Tarub ditinggal. Kok ditinggal Makayangan. Ya niku napa? Lho, nyindir. Jenengan nyindir. Wonten nyindir nggih. Niku menehi digambaran kok kaya ngono. gambaran. Digambaran kok sing apik. Lho niku Nek emane sakmenake kok durung ana sing duweni bojo mongko aku wis pengen momong putu. kepengin momong putu. Iya, Jen. Lah kula kok nganggur. Lah putus. Ngomong kok momong kowe iki jur kepiye?
kowe nek dikandani yo angel. Mboten ngaten maksude. Kula niku mangrabekke kaliyan putra-putra panjenengan. Belajar makan. Nah niku kula no. Lah kok no iki apa? Iki nggih mboten purun. Iki lho. Mama panjenengan kuat ta, Mama? Tak malah Yang lebuan iki. So- Sakit film. saka karepku. Iki nek antarane putraku siji wae wis ana sing palakrama, mbok menawa mengko kadang-kadange uga bakal musul melu palakrama. Mugi-mugi kemawon. Ambune iki sapa iki? Ini. Gandane kok ora enak. Pertanyaan. Wene atu. Oto siet yo ye. Nyatu hadek kowe. Dek, iki lho dek nyatu. Aduh arene hadek ambunu dek. Oh, Kowe wani aku apa piye? Lho, ambune kalih rene ta? lho, Yen apa boten? Ambune pindah. Gandamu sing ora enak. dek, aduh, lho, aduh nih kan. Lho, Mbak, aku, Ya, Mbak. ambune ora enak. Tangi, Dik. Tangi. Wes angi, Mbak. Wes angi. Sing nyanyi apa iki? Anakku. Ora ono. Kowe ora tau ngerti aku manuk metu balon. Anu, Manuk manggung terus. anu iye. Lu. Oh. Lu. Oh. Oh, boten iku. Nek anu onakku gak ono nek gel. Lah piye? Oh. Lu. Kok. Lu. Oh. Sapa? Mbak, aku kemapet kayak lo. Amal. Kita lamar, guys. Oke, guys. Selfie, guys. Lho ora ngono kok kaya wis rawuh teh. Pun kulino. Pun. Niku ingon-ingon ulo. Balik. Andane ulo ingon-ingon. Halo. Halo. Ora jenengmu sapa? Konjen. Niku apa angkot? Joko Kendil. Halo, Pak Je. Omahmu nggih. Boten kula hawa. Aku ora kita to. Hawa umat. Tegese kowe iki di omah apa ora? Ada. Lah desamu ndi? Omah ra kuat hawa kok kon hawa desa. Wong itu. Tegese desamu iki jenenge apa? Mbak, ndine Mbak. Temen desaku. Ayo lali, Mbak. Guys, desane lali, guys. Iki mau aku krungu jare kowe arep rabi. Tapi nggih, ampulunan. Lah kurung duwe ragat kowe rene karo calon bojomu. Boten nek. Iki anake kula, Ndoro. Eh? Anake kula. Anakmu jabang bayi. Ratune bingung, guys. Kula yo anake Imbok. Ya kok anak-anak kaya ngene biyen laire metu ngendi? Nggih metu dalane. Boten nek metu ile to. Apa kowe didemeni gendruwo? Metu ile-ile itu lho, Pak. Dioperasi to, ile-ile. Enggak ada. Mas amunisi lek koyo pati. Bocah iku dojor. Hei, wedok-wedok dojor. Oh iki mbokmu. Nggih, Imbok. Kowe arep rabi iki butuh ragat. Boten nek. Heh? Boten nek. Lah kok rene Amal. Aja ngamal. lho rabi urung kok arep ngamar iki karepmu piye? Ngamal kowe bandam piro kalau ngamal iku? Sing mbok amal napa? Ini tak moni. Wah, sing gandane akeh ora tau ngamal kowe. Kudu arep ngamal. Akeh jane akeh upah kontol ra iso ngono iki. Ono akeh umpahe beda hotel. Ame amal. Amal. Lah ya ngamal. Kau temen wae lho. Atau Mbak entoki. Nek
Mbok lho ancoki ya. Piye Ora carane? doyan lho. Carane piye? Anake Paman. Maaf, Guys. Patihe salah pengertian, guys. Atau iku takoki. Takoki. Ibu. Pakde. Lho kok Pakde? Pakde apa tuh? Kanjenge. Adipati. Pakde anjenge Adipati. Kula ajeng amal atau ibu ancoki. Terus Ancoki wong ngono. lho. Edan kok piye? Semono, Dek. Iki mbokmu kok. Anu Doro. Anjute ku ancoki. Apa ora mesake mbokmu? Jenge, ibu ancoki ya. Wah, uwe kon ancoki ku ambo. Uwe. Si mbok kok ngasoki wong-wongan tetok aku ya. Ngawur. Maaf guys, ibu yo goblok. Anjute ku Apa? kowe matur kon nakoki. Iya, Mbak, ada kecil. Nah, Kula niki ajeng lamar, Doro. Oh, arep lamar. Banjur sing dilamar sapa? Putra putri panjenengan setunggal antawis Lho. Kowe iki wong desa. Anakmu wae rupane kaya ngono kok arep lamar putraku. Apa kira-kira wis mbok pikir? Ya sampun, ngeten lho, Doro. Heeh. Tiyang lamar menika pindhane tiyang jaluk. Menawi diparingi nggih matur nuwun, menawi boten nggih boten napa-napa. Oh, ngono. Nggih. Ning janji ya, umpama panglamarmu ora ditampa aja srik lho ya. Nggih, boten. Nan. Yuk, Pitusari. Nggih, kula ro. Panglamar Jawa Kendhil wangsulana nggih. Kepareng kula karep bawang sulat. Ya. Ayo nggih, ngeten nggih. Apa? Iki dipilih kowe. ayo ojone Mas Dedi. Dil. Halo, Aku tak takon. anda apa? Upama kowe duwe bojo ngene arep mbok kapakke. Ate tak awekno aman oco. Terus, Oco abeh, heeh, terus gak oleh anggo lambi. mbok iseni banyu ora? Kaitane banyu kan kaya uti juyung. Mas sama aku iwak apa piye? Dalem Bude. Impun. Ngadeg. Impun. Kowe iki wong ngadeg. Apa jenengmu, Mas? Apa ende? Joko Kendil. Ende. Joko Kendil kuwi pantese wonge cilik cendhek. Lah iki gedene dhuwur semene kok. Iki berarti koko benteng. Joko Kendil. Helm. Kowe arep nglamar aku. Ende. Nanging aku kesana karo kowe lho, Dik. Makna napa? Lah mengko nek kowe dadi bojoku, Eng. kowe lara ati, ra yo aku mesakno karo kowe. Nek kula ala ati, atine kula tak oplok ben ora ala ati. Lho, atimu gak caplok. Engko dimakan wong lho. Kowe mah Wis gedhe panganturane yo, Dik. Aku ora tresno karo kowe. Aku mau. Mboten Cek, terus. nek. Mbak, ini tak moni. Ini tak moni. Mbak, Mbak. Kedilu, ini tak moni. Piye? Ditolak, guys. Ganti. Kita ning sih, wangsulana nggih. Diam, Bedi. Dalem, Mbak. Kowe arep nglawan aku? Nggih. Tenan. Hmm. Rupamu yo, Dik. Apa, Mbak? Kayak Dik. Kayak apa, Mbak? Kayak gini. Aja ngono ta, Dik? Lah, persis ta, Dik? Anak-anakku aku. Lalu kiyen, Mbak. Ayo kowe karep lamar aku sekali ngene, Dik. Kowe limola. Ora sedih aku mau dadi bojomu. Cek, Mbak, ini. Ditolak neh, guys. Ayo ngono, Dik. Lah, aku nonton dari. Hati-hati nek aku lho. Kok kaya trim duduk. Ora lem. Yuk, Wida Gembul wangsul nggih. Nggih, nggih, Ro.
iki anakku sing kalem dhewe iki, Ndil. Lho kok malah wedi iki piye? Del, jadi sama dia aku ora kuwe, Del. Kita, mbok, kowe lawang iki ora. Iki sing mendreng kakak ulung mbok bayar. Kata apa, Del? Ada jin, Eh? ada jin, Eh? ada jin. Eh? Ada sing. Nek kaya ngono-ngono baju deh. Dalam aku rasudi, kowe pameli kaya langsung salto nyeblok ndase. Lah paling ya apa uni ono kaya iku. Pak Keman kowe lho. Ben lagi bayar. Wis, Ya. aku wis ditransfer. Dek, Alem, apa bener pengen ngamar aku, Dek? nggih Gude. Apa kaya garangan apa seneng aku sing ayu kayak ngene, semok kayak ngene. Wah. Andani. Kaya ewel ini. Loh, aku kaya tewel. Kowe ngan mboten yo tuku. Aku ora sudi. Batal, guys. Ije itok, Mbok. Ije itok, ije itok, Mbok. Mbok, ije itok. Itu lho. Kowe tak antem nganggo utuk lho. Mesake, Nduk. Wah, sulit, Nduk. Itu. Kepiye? Eh? Aku kok tampe iki. Kadang-kadang ku padha nampek mergo aja kendel ki Allah. Kadang-kadang kula. Heeh. Nek benten kalian kula Rama. Bedane kepiye? Menawi kula wastani Joko Kendal menika bagus sangat. Bagus. Apa sebab? Sebab saya cinta padanya. Kita apa, Del? Kita apa? Kowe nek keteko. Ditampa, guys. Lho kok malah aku melu jugitan kaya wong edan. Lah ibu, kowe dia ibu melok odet-odet. Oh iya seneng ditapa? Nggih, seneng. Kowe seneng tenan. Iki Rama. Joko Kendil aja nganti digawe gelo lho, mesake lho. Tekno. Eman baguse, eman gantenge, wis kadung dadi pilihanmu. Aku dhewe ora iku entah. Jak ana ing taman. Anal, oke. Ayo kadung. ngubuk ya. Hah, kepengen dodo ayu. Dan ngubuk nggih. Iya sayang. Entuk tak ceritani nabi-nabi. Mbah Dewa. Mbah Dewa. Mbah, kowe tau ngomong jare Mbah Dewa. Ono apa? Lho, insyaallah Gusti. Perasaan dadak kaget. Lah iki sapa? Aku Joko Kendil. Lho aku Joko Kendil. Aku Joko Kendil. Lah kowe kok iso kowe Joko Kendil? Mergo kowe maleh aku. Bento urung maleh sik. Kowe iki mau